Bismillahirrahmanirrahim. Tersing karsane rodening kanyut manes pereng ingsun Gusti Bye.
Ilahi awi kena Mastu Bromo Sidem. Awi kena Mastu Bromo Sidem silat merimbang jagat karono. Sirang tondo kawisi sanding bisana. Sono sinambung langing blowes tumaksa stantun lambang Buddha jinandur tutur. Kadelo tetula-tulat. Mrengrap deng parabdya mini suda trengkang dinama-dama. Pinarita menglata mangkiwa teka pusananing gubita tawurengging perlambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggunggu sang murwaning kata. Seta biar dumadining Bayang Purwa. Purwakaning kondol narik nuting basa dening kira ngumusu rasa. Leni narasaya karaos. Mula cari ruang rasa wani wuruhing diri. Rasa rumangsa lur ngrumangsani kaya jalma ngilo kaca. Jarwe wis aku cari tolong becik wis kagelar jroning pangkeliran. Ya Gusti jatine amriksane pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darung Nyawang Kartika wis kinur buku rating kawasa. Sahari ratri widri bawana parateking dosina gilir kemandi. Temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Bulan tangkar temangkar toyo sinira membuntu jaupating Karembya dado padang ing kutu-kutu walang katuga burang lono yang burondo dado branan tanpa wicalan padang terwansane sangbang nawing kesumbralani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan apu kerabang merenganga kaya ndilat-ndilato bumi saya dangu sumarup sang Hyang Arka katon sama belakanan kene ngabange semujenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo rojo-rojo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojeng gunung kinemelan gentanu kasinuring Prabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu seleng kawula dasih dilawara song kaya buga garap Tegal Sawahi Anglo sira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungune anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samara Wangi sayang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melos jagat ing Brapapal lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang sang lebiyadara boten jar berkekuwung prandiring mangke datan wonten ingkang bisa amandhani kekuwunging raja negaring Wirata apancari karo pambeganing kandha sak ratring mangke karana garing Wirata dumadi saking pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi trampe mbiyak ing samudra binang langkung kentang papagut pegating manunggal kapanta urip ing Cakrawala wane-wane jagreng wisik sawane kira ping jurang corong kena punggo sirung kinarya sesuwing peksi lawet menyewang sarang bulung wonten ugi pasisir andher sasana jembar kebeganing pasir gumpalaring garis pinggir tanem tuwang rumbuyung royo-royo karang kitri royo-royon klopo bumi subur pasiten pawur satengah tinandur tangkar mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lambai to ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening dertane ilune kang minara para pelu kang tinampi waduk pinendung-pendung kinarya ngeling sawah yang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datangana bumi sajeng kanggung selo sadaya tinanduran kang murah kapi pandya Bathari Siang gelar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka Pratiwi pategal engko policing kang buyu kudungan piyambak kuwi ngantuk kaya manglung pitane polo kependem polo kesimpar polo kumandung sadutan kuciwa jinawi tukulan kang mami kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itu iwen ingkang sansaya ngrembaka lampun siang aglaring mangkuntan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandange suwang-suwang datanana calane kandhang anggun anjing palang labet tepi saking tindak Durjana Jukti Wanaga ngimbanging gunung kanggung harina kesa merel lestari tumurun tarah tumrah satu tatu galu-galuganing lingkungan langkung-langkung lamun tadi nali disampun samya samet anu kesanggeman sepentep saking tindasan sesinan saya winada widanane mumasinamatan daya tinayan suwiji desmapan jatin jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa
kang satemah babar karya kenging binasake negaring Wirata nalika semana lagi manjing marang jaman Jana panjang kunjung pasir pawukira jinawi kemari pakarta tata turtara harja dasarnya negara yang gedhe bore padang jagat dhuwur kukusit turtatu kuncarane turta kasusuning manca prajola sinenta wau ingkang asa pusane ngadil bangsa negaring Wirata muhung Nalindratama nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Sri Baginda Maharaja Maswapati ya Sang Nata Prabu Durgandana ya Prabu Matsayapati Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman Lisa juga lenggah ing madaning dampar kucana tataning mangke wisine bosangya para awaya ya satara negaring Amarta miwah Nalindra Ndarawati nenggih para Pandhawa gangsal ingkang sampun sawetawis wekdal jumandha wonten praja negaring Wirata nenggih nata ing Amarta Sang Prabu Darmakusuma ya Prabu Puntadewa datan kantun panenggahing Pandhawa satring Jedipati ing tunggul pawenang nenggih Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bratasena datan kantun pamadaning Pandhawa satring Madukara Sang Raden Arjuna datan kantun ora giling Pandhawa satring sawujajar tun bumi Talun mung Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen parandening mangke sangya para kawula samya ganteng pasisiran jejel Ariel alapot pepet pibet para sasat atau pandhenggul tatan posela labet sakadeng morsi benjaya mludak gendera para rontek mbul-umbul kekiterangan danu yai munding mangsa labu paing megar mendi camur barati mangsa rendeng tumbang ngrangap kaya jati ngarani mangsa kaduga parandening mangke nata ing Wirata Sang Prabu Maswapati arsandang dhumateng konduripun nata ing Dwaraka angge nyapurna tetapa wonten ing bali makambang temah kawedharing lisan siang tampan ratri among cipta pulon Tono nolian kaksi milo katur kang
Suritinan neng pasewakan pusana maneka warna Pak Puspitenggo Jono Miwang manca sarwarukma Ranggeng manik nara Marawata Obro prabanyo kang sumirat nyaring teco laliwaran laci siring dadet om wimbo kekanda mrek ingin tiupeng maruta mandong saparan
mangambara kongas Niwang Agung mugia tansah ngayomi marang praja negara ing wirata saisine ya jagat pangestunggara wayahu Bathara jagat wahalatala ora mengko dhisik Putu Prabu Darmakusuma Putu Prabu Puntadewa anggone para Pandhawa sawetara cumandha ana ing praja negara wirata nalika semana ing ora kejaba wigati mung ngenteni wungune Kaki Prabu Ndarawati anggone tetapa brata ning bale Makambang. Walatala. Putu Prabu Puntadewa. Wis katon timbule kadang Mendwaraka marata diakipun yang bakal ndangu kelawan paraptane Nalindra Ndarawati. Puntadewa. Nun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun kang wayah diageng pangaksami. Sumangga barang ngersa padha kanggen paduka badhe andangu dumateng maraptanipun Kaka Prabu Ndarawati. Jernyatanipun kula nuwun sewu ingkang dados Nalindra wonten praja negaring Wirata. Mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana. Inggih paduka Kanjeng Hyang Maswapati. Pramila semangke Kanjeng Hyang ingkang gadhah wewenang Murba lan Wasesa babakan abangi jening kawontenan praja negaring Wirata inggih namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana. Pramila sumangga babakan kados pundi pangandikanipun Kaka Prabu Ndarawati ingkang wayah pun Darmakusuma sumedya nampi pangandikanipun paduka Kanjeng Hyang tuwin Kaka Prabu Ndarawati. Kanjeng Hyang ya ora mengko dhisik Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna. Aja kaget anggon sira Kaki Prabu tak piji sowane. Ternyatane pancen wis jugar sartane wis wungu anggon paduka Kaki Prabu Ndarawati laku tapa brata kanthi sarana tapa Tiwikrama tapa Nindra ana ing bale Makambang. Nalika semana ingkang keduga bisa nggugah sartane jugarake kelawan tapane Kaki Prabu Ndarawati. Anggere teteki ana ing bale Makambang ora liya mung Pandhawa. Ora liya kejaba mung putuku ing Madukara. Ya putuku panengah ya kuwi Si Arjuna. Mula kang saka kuwi Kaki Prabu Ndarawati. Gandeng panjenengan ingsun ya pun yang wis miji kelawan arawuhe ya paraptane Kaki Prabu Ndarawati marata diagi paringa sabda pangandika. Putu Prabu. Ya jagat pangestunggara kula nun amit pasang kaliman tabik. Dina bena ing laduri dumawing tawang-tawang linepat ning tolak manunun mangke Kanjeng Hyang. Sewu lepat aturipun ingkang wayah ing Ndarawati pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana. Jernyatanipun kula nuwun sewu. Anggenipun ingkang wayah ing Ndarawati sawana wonten praja negaring Wirata. Sumengko pengawak Bajara sak mangke kula namung badhe nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Hyang. Ya Putu Prabu Raharja paraptane ing praja negara Wirata. Anggo berkah pamujinipun Kanjeng Hyang ing Wirata, Kanjeng Hyang Durgandana. Wilujeng sawanipun ingkang wayah punata Ndarawati mboten manggalangan setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Waladalan Gusti. Apa ora jeneng mokal sartane apa ora mengko pun yang bakal nampa walating Gusti teka wani nampa sembahe Kaki Prabu Ndarawati. Ya nanging gandeng pernahe jeneng para Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna kuwi klebu wayah ing Wirata. Mula kang saka kuwi nggih sembahe Kaki Prabu Ndarawati tak tampa tiba sepadha-padha kaprayogana arawuhe ning praja negara Wirata. Sampun boten karang prayogi Kanjeng Hyang. Kaka Prabu kula ngaturaken budya pangastawa kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darmakusuma sampun sanget ingkang raka tambi. Damel bombong ara sing manahipun ora kantong Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darmakusuma. Kaka Prabu sampun sanget anggen kawula nambi. Damel bombong
Tun kula cancang pucing weni dumaweng wijang rama keting Werdaya. Saestu ndadosaken cahya ner cahya daging arah kanjewanan. Koko Prabu Mugya kaskecakna lenggah paduka sampun boten arang prayogi Yayi. Wah. Cilidang Kresna kakangku. Anggun Prabu ning Rajanegara Wirata sowan kersaning Maswapati kakekku. Waraku durung aturke sembahku katura Cilidang kakangku Ndrawati. Ya jagat pangestu ngara. Biyuh. Mbok ya nek nyuwara ki rada alon sithik ngono lho Kudara. Nganti marai sumrepet Sang Hyang Surya ingkang gumlewang. Mak prepet banjur krungu kang dadi aturmu. Lho, lah iya. Iya. Sembahku Tampanana Kresna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Ndrawati wae Tampanana Wrakudara. Pagegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggun wong adep Maswapati kakekku Kresna kakangku. Ya Wrakudara kaya wis ora orang prayoga Dimas Jodipati. Koko Prabu Nadan kula ngaturaken sembah. Pamadya ya tak tampa pangestuku Tampanana Arjuna sampun sanget anggen kawula pundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi kembarna kula Sadewa pinten tangsen. Tak tampa pangestuning pun Kakang Bae Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngoro. Engko dhisik kene. Gawe kaget sotaning galihipun Hyang. Ora kok seneng pun yang ngarep koma wantun sartanipun yang lancang. Dangu kelanapa kang dadi wigatine. Nanging sayektipun Hyang mung kepengin mangerteni sartane supaya sakmengko yen to jeneng para Kaki Prabu mangsuli kelanapa kang dadi pitakonanipun Hyang ing Wirata supayane dipidhangetake dening para putu-putu Pandhawa sumrambahe kawula ing Wirata apa dene Wadyabala lan kawula ning Prajanegara Ngamarta. Marata diagi putu Prabu. Gage paring dawuh anggon jeneng para tetegi ning Bale Makambang kira-kira antuk nugraha apa saka para Jawata lan dawuh apa ingkang kudu ditindakake dening para Pandhawa Kaki Prabu. Ya jagat pangestu karo Kanjeng Hyang. Ana dawuhmu apa Kaki Prabu? Menapa sintenipun anggen kula badhe matur menapa kula dipun paringaken radi nyaket lan majeng anggen kula sowan. Awit supados sak mangke mboten duna dungkap anggen padha Kanjeng Hyang nampi aturipun ingkang wayah Ndrawati. Yen mangkono monggo Marata Dyagi ndak paringi purba asesa matur kang wijang paringa sabda pangandika. Nun ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Anjrenggang Puspita rum tasilireng samirana mre sekar kadong kok ngas kandana mawe hararas arep maning driya ya jagat pangestu wayah Bathara jagat mangke Kanjeng Hyang. Mboten ateges ingkang wayahku mawantun matur cumalena ben lancang. Matur wonten ngersa paduka Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata. Nanging sedaya menika kula kinten mboten saged pinambengan menapa ingkang dados kenenteking manahipun ingkang wayah Ndrawati kapurih kula ngaturaken menapa ingkang dados kasil lan kabul kawusananipun ingkang wayah Ndrawati anggen sak mangke kula tetegi
wonten ing bali Makambang. Yo, marata diagi paringa dawuh nggih Puntu Prabu. Nun mangke Kanjeng Hyang. Mugi dados ning kawuningan. Bila anggenipun keng wayah Punata Ndarawati. Anggen kula lampah talak Barata Tetegi wonten bali Makambang rikala semanten ingkang wayah nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wonten ing kanugrahan ingkang kula tampi menika tansah kejawi namung wonten wujudipun buku Jitapsara aranipun. Kaki Prabu Ndarawati nampa wujuding kanugrahan ingkang aran buku Jitapsara. Kok dhisik kuwi apa nggih? Mugi dados ning kawuningan Kanjeng Hyang. Jitapsara menika suraosipun menawi dipun pariksani lan dipun surasa isining Jitapsara menika inggih menika wujuding kitab ingkang sakmangke saged mangertosi kados pundi lumadinipun marang gedhe Bratayuda antawisipun para Pandhawa kalawan Kurawa. Mangkono nggih. Iya. Nanging mugi dados ning kawuningan ugi anggenipun ingkang wayah Pundarawati sakmangke nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wujudipun buku Jitapsara menika kedah kanthi liru pusakanipun ingkang wayah ing Ndarawati inggih menika ingkang namipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Kanjeng Hyang nalika semanten pusakanipun ingkang wayah Punata Ndarawati wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma sampun kabanjut dening para Jawata. Samangke dipun paling liru kanugrahan inggih menika wujuding buku Jitapsara. Mengaten Kanjeng Hyang. Walah dalah. Ya jagat pangestu wayah Ubathara jagat. Yen mangkono miturut kang dadi atur pangandikane Putu Prabu Ndarawati ingkang puspun yang tampa. Yen to mangkene kahanane cetha kalamunta perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa. Ya ingkang winastan perang gedhe Bratayuda ora suwe meneh bakal kelakon. Mesti kemawon mekaten Kanjeng Hyang. Jernyatanipun menapa ingkang sampun kula tampi sasmita saking para Jawata sampun cetha. Ngandhaken bilih para Kurawa lan para Pandhawa sakmangke kedah inggih menika napaki lampan ingkang namipun marang Ageng Bratayuda. Ya nggih. Ya. Banjur dawuh sak banjure pun yang mungkari manut kang dadi panjaluke Putu Prabu. Ya Kaki Prabu Kresna. Mangke riyen sekintenipun padha Kanjeng Hyang ngeparengaken gandeng menika ugi salah sawijining syarat sarana inggih menika ugi wujuding kewajiban ingkang kula surasa wonten sak madaning buku Jitapsara menika Kanjeng Hyang. Pramila samangke ingkang wayah Punata Ndarawati ingkang wayah pun Kresna kula nyuwun supados ingkang wayah kautus minangka duta ingkang pungkasan ingkang wigatos inggih menika nanjaken dumateng kawontenan wonten ing Praja Negari Ngastina. Tegese piye? Ateges nuwun sewu. Menawi samangke padha Kanjeng Hyang Durgandana angutus ingkang wayah pun Kresna minangka duta anggen kula badhe nanjaken wonten Praja Negari Ngastina menawi Yayi Prabu Duryudana cukeng sartanipun adreng ngukuhi negari Ngastina tartentu perang ageng Baratayuda badhe kasembadan lan badhe kelampah. Nanging sakmangke menawi Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana masrahaken negari Ngastina kelawan negari Ngamarta wonten pangusipun para Pandhawa paripaksa wujudipun inggih menika perang ageng Baratayuda inggih perang gedhe antawisipun Pandhawa lan Kurawa gagar wigar mboten siyos kelampah Kanjeng Hyang. Mangkono nggih. Inggih. Nanging mungkin dados ing kamuningan menawi estu pancen negari Ngastina dikukuhi ateges sakmangke bakal kelampah inggih menika pun perang ageng Baratayuda. Nanging mungkin dados ning kawuningan Kanjeng Hyang saderengipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Baratayuda menika kedah ngawontenaken wujuding sesaji aran sesaji tawur. Kudu nganake sesaji ingkang arane sesaji tawur. Inggih. Banjur apa ingkang kudu dadi syarat sarana lumadining sesaji tawur kuwi mau nggih. Sartane apa ingkang kudu ditindakake kelawan para Pandhawa. Mungkin dados ing kamuningan Kanjeng Hyang. Sesaji tawur menika sanes kok wujuding pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantungan sak panunggalanipun menika mboten. Nanging nuwun sewu. Sesaji tawur menika wujuding bekakak ing menungsa ingkang sakmangke keduga badhe dipun masraken supados sakmangke dipun tedha, dipun pangan dening bangsaning Bajul Barat. Nanging ewa semanten titah ingkang keduga dados
bekagak wujuding saji tawur menika boten dipun keparengaken titah utawi kawula alit ingkang anggenipun purun sartanipun kestu sakbiyantu marang para Pandhawa nglampahi saji tawur menika boten kepareng inggih menika nggadahi raos ingkang kepeksa teges kawula menika kedah nggadahi araos lila legawa lair lan batos nyorohaken gesangipun kinarya kamuktenan kamanenganing para Pandhawa mangkono nggih inggih banjur sapa ingkang kadhawuhan supaya sak mengko ngupadi wujuding saji tawur Arjuna kula wonten timbalan pun kakang bakal utusan nglawan Si Ading Madukara Koko Prabu kados pundi Si Adirak ya mesti wae kemutan sartane ngelingi lelabuhan sartane lakon ingkang nalika semana Yayi Arjuna apa dene Yayi Wrakudara wis nglabuhi kelawan swijining titah ana ing negara Ngekacakra nalika semana ingkang sepisan Yayi Janaka sakbiyantu ya kuwi nentremke marang uripe ingkang aran Resi Janadi ingkang sepisan ping pindho Yayi Arjuna nentremke sartane nyelametake kelawan ingkang aran Wijrapa banjur Sagotra uga Yayi Arjuna ingkang nulungi sartane nglabuhi marang uripe duk nalika bakal dipangan dening Nalendra Ngekacakra ya kuwi Prabu Kalabaka kersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Arjuna pun kakang dawuh kelawan Si Adi supaya Si Adi ngupadi telu menungsa kuwi mau ingkang ora ana liya wigati kejaba mung Yayi Arjuna supaya nagih janjine ingkang sepisan Resi Janadi Wijrapa dene apa dene Sagotra merga nalika semana Wijrapa Sagotra apa dene Resi Janadi wis lila legawa lair lan batin kepengin sakbiyantu marang bot repote para Pandhawa nalikane bakal tumapak perang gedhe Bratayuda mekaten Koko Prabu iya nek ngaten mboten wonten atur sanesipun kejawi ingkang araying Madukara namung ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati bagus Arjuna iya lah kusikik nggih Putra Prabu aku tak matur ana ngersaning Kaki Prabu Ndarawati Kanjeng yang kados pundi Pune yang mung bakal matur sumedhut arasane Pune yang gandeng tinemune Pune yang iki wong tuwa Pune yang iki tinemu werda Pune yang iki tinemu pepundhene para Pandhawa aku njaluk ya nggih supaya sak mengko negara Ngamarta aja ngasi dienggo jak-jakan wong Astina liripun aja ngasi negara Ngendraprasta kinarya ajanging pabaratan mangkaten Kanjeng Yang yo lajeng kersanipun yang Maswamati kados pundi tak lilani nggih negara Wirata sak utuhe sak mengko supayane dadi ajanging pabaratan yen to pancen perang gedhe Bratayuda iki mengko kasembatan nggih sikra-sikra yen Parmana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing waca Koradaku ora rek kagere-gere ya jagat pangestu para Kanjeng Yang ngestaken dawuh paduka Kanjeng Yang Maswamati ya menawi katen ingkang dados sabda pangandikanipun Kanjeng Yang Durgandana sampun cetha bilih sak mangke ingkang wayah pun Ndarawati inggih wayah pun Kresna kula kautus minangka duta ngemutaken sepisan malih inggih wekdal ingkang pungkasan dumateng pun Yayi Prabu Jaka Pitana ya tak lilani nggih tumili sak mengko ora kok jeneng ilangi rasa pakurmatanipun yang ana ngersane Kaki Prabu Ndarawati marata diaki tak jaluk Kaki Prabu Kresna budhal dina sak mengko iki nggih nek ngaten ingkang wayah pun nata Ndarawati namung prastawa dawuh paduka kula badhe nyuwun pamit madal wasilan samangke kula badhe bidhal sowan nyangketi kawontenan para Janegari Ngastina kula badhe nanjaken dumateng kawontenanipun Yayi Prabu Jaka Pitana sing ati-ati aja kaya bocah cilik tak balang puja puji santi muga lanang jurit munggir Kaki Prabu
Kresna kakangku ndereke tindahe Kresna kakangku. Wah, aja walang ati. Yen to pancen mongko perang gedhe Bratayuda kelakon. Kresna kakangku ora usah cawi-cawi, ora usah melu-melu babagan paperangan. Mengko Werkudara yang bakal marabas sing angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa. Werkudara ya ning nganggo pernatan lho, Di. Yo mesine mangkono. Perang gedhe Bratayuda. Miturut surasa ning buku Citapsara kuwi dudu perang ampiak amur-amur. Duh. Yen panggon ndereke nglawan tindahe Kresna kakangku, Koko Prabu nderekaken tindak Jengkar Paduka. Koko Prabu Ndarawati ingkang wayah ingkang rayipun Darmakusuma. Nderekaken tindak Jengkar Paduka anggenipun badhe sowan wonten para Janegari Ngastina. Inggih, Yayi. Kula kinten sampun cekap napa ingkang dados kewajibanipun ingkang wayahing Ndarawati Kanjeng Hyang. Tumili sak mangke kula nyuwun pamit. Badhe sowan wonten para Janegari Ngastina mamestu negari Ngastina dipun kukuwi paripaksa perang ageng Bratayuda kedah kaleksanan Kanjeng Hyang. Ngati-ati, ngati-ati nggih. Babar pisan Werkudara. Maswapati kakekku apa? Yen to semono gedene labuhane kadangmu ing Ndarawati, ya Kaki Prabu Kresna anggone bakal sakbiyan marang para Pandhawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Piye nggih? Lakon kaya mangkene wis bakal dumadi pun yang sejati ngeman marang kekadangan antarane Kurawa dene Pandhawa. Jernyatane Pandhawa lan Kurawa kuwi isih padha-padha litrah Barata. Nanging ana ngapa kok padha cecongran padha dardah kaya mangkene. Walah. Arina tanpananing dalu. Polyangki mung menggalih babakan kanan nek nganti Pandhawa mengko kalah. Napaki perang gedhe banjur arep kepiye kanane para Pandhawa.
Maswapati kakekku. Werkudara piye? Tak kira ora dadak. Maswapati ya Durgandara kakekku kuwatir babagan lelakon iki. Mergo pancen kabeh ya para Pandhawa ki kautus dening dewa supaya nimbrasta angkara murka ya kuwi nerabasing para Sata Kurawa. Yen to pancen Gusti ngeparengake lan Gusti wis mene pesthi yen to angkara murka ing jagat bakal sirna ya teges bakal kelakon Pandhawa menang nggone napahi perang Bratayuda nanging kosok wangsule. Yen to Gusti ngersake angkara murka isih kuncara ning jagat isih gumelar ning bawana iki. Wah, tak kira ora bakal kelakon Pandhawa menang lakoni paperangan. Ya. Wah wis, aja ngrembug kaya ngono. Aja ngrembug kaya ngono. Rina wengi pun yangki mung donga, Pandhawa menang. Ora menange sak ora-orane cocok. Cocok apane? Tegese mangkene nggih. Pandhawa kuwi nggone napaki perang gedhe Bratayuda kuwi ra sayekti mung mergo kewajiban. Yo, ora ana liya kejaba mung kewajiban. Mergo Bratayuda dudu kok jangkane Pandhawa lan Kurawa, nanging Bratayuda iki jangkane jagat. Mengkono munggu anggone Kresna kakangku nuturi lawan Werkudara. Nun mangke Kanjeng Hyang Putra Prabu Puntadewa piye? Nuwun sewu mbok nek kula dipun keparengaken matur. Mbok inggih perang ageng Bratayuda menika dipun wurungaken kemawon. Lho kose. Babagan wurung sarta orane perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon apa ora mung gumantung kelawan Ratu Ngastina ya ingkang aran Prabu Duryudana. Yen to pancen dikukuwi teges perang gedhe Bratayuda bakal kelakon. Nanging yen to negara Ngastina lan Ngamarta dibalekake ing wangwasane para Pandhu teges bakal wurung perang gedhe Bratayuda sing sareh. Aduh. Werkudara, Barep kakangku apa? mbok nek iso mbok ya kepiye carane to Dimas? Perang gedhe Bratayuda diwurungake. Wah, kowe aja marahi pokoke rasane Pandhawa. Nek pancen kowe ora mentala nyumur witatesing Ludira, poncating nyawa saka para kadang-kadangmu, ya kakangmu para Sata Kurawa ora sah melu perang. Werkudara ae sing nyambut gawe nerabasing para Sata Kurawa. Nanging yen to mung arep ngukup kamukten, tak kira rasa dadak sarana paperangan Dimas. Mesake para Sata Kurawa kae ya menungsa, kae ya duweni wewenang saka Gusti supaya nglakoni urip ning jagat raya iki. Cerewet. Kena apa yen to pancen kowe ngersake perang Bratayuda wurung ora wiwit mau-mau nalikane Kresna kakangku isih mapan ing Praja negara Wirata. Pun kakang iki wedi. Merga nek Kaka Prabu Ndarawati mapan ning negara Wirata banjur mengko pun kakang arep protes. Mengko tak kira Werkudara saya lengah-angah nggone mirang-mirangke lan nyengeni kelawan pun kakang. Bakune nek kowe jiring gedhe wedi mati, ora sat matang, ora kudu wae sing maju ning pabaratan. Wis. Lelakon iku ora mung cukup dienggo padudon, lelakon iki ora mung cukup dienggo bekenengan jur nyatane. Kahanan sing wis kaya mangkene iki wis dudu wancine Kokan Perdondi, nanging kepiye carane lan saranane kepiye munggo apa sing bakal ditindake supayane mengko para Pandhawa bisa jujur semulur nggone nglakoni jangkaning jagat iki. Kanjeng Hyang inggih. Menawi katen ingkang wayah pun Darma Kusuma namung kantun derek dumateng jangkaning jagat lan pestining kudrat. Wong kula nembe matur sekedhik kemawon adi kula Njodipati pun menteleng kaya ngoten. Guneman apa kuwi? Ora. Ya wis, yen mangkono Maswapati kakekku mung kari ngenteni Kang apa kang dadi kabul kawusanane Jelidang kakangku anggone nanjake babagan kanan Prajanegara Ngastina ana ngersane Jaka Pitana kakangku. Yen mangkono ayo para Pandhawa kabeh wae pun yang kandhi manjing ning sanggar pelanggatan. Nanging sadurunge Arjuna kula wonten paringan dawuh gandeng muspurna jejibaning pasewakan Maratadyagi awi pun yang kandhi minggah ya munggah ning sanggar pamujan. Nanging sadurunge bubar kang padha sibu jeneng Sunedya Kundra kedaton nggih Putu Prabu utawa putu Raden Arjuna nonton ngestaken dawuh keparang ingkang wayahipun
Arjuna nyun pamit madal pasilan Kanjeng Eyang. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jeruk sanggireng dampar keprabon kilapin gambaran gading. Kadharaken sangjaning peremban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon. Kawitan saking Pandura tindak nyosang Sri Narana telamun Sinandra Yaya Jawata kairing Widodara Widodari.